Pak Sri, Pak Sri ngantian Pak Jum. Sing atan kasat foto, sing atonggak, sing awu, sing abahu, kabeh padha sumira, ing tolong ing colong iki. Aku pembelain bangsa umatkan para bangsa budaya kami kancawa lestari rembangkan. Aku pembelain bangsa umatkan para bangsa budaya kami kancawa lestari rembangkan. Diberi wasumana Pratodo siaga Lare budaya Esti rayu Tinggali naskah Tidak bisa hidup beda. Rawuh gumateng para pamirsa hampir sandi kesenian saking kita. Monggo monggo dumateng tamu sedaya pinenggahan ingkang pati mardika. Parenga kula api witi angeluri warisane budaya paring asma sang
Atur abuka saking kula sakanca saking Ngesti Rahayu turangga manunggal menika badhe ambabar sekawan babak nggih menika mugia lampahanipun paring lancar sedantenipun Allahumma ampun kesupen menika saking para pengrawit saking Ogren CS wah menika jenenge anyar niki Pak Ogren kedenge campur sari ya nggih menika wontenipun sinden ingkang kondang kaloka wonten Dita Amelia saking Saleho menika wonten sinden saking Ngayogyakarta menika wonten Hilka Darista pungkasan wah menika wontenipun wiraswara saking tlatah Sleman Ngayogyakarta menika Pak Jumadi Nika atur pambuka saking Ngesti Rahayu turangga manunggal
atur sembah bukti sebut ambil sani Gusti Rahayu Mutia Lestari atur sembah bukti sebut ambil sani Gusti Rahayu Mutia Lestari. Atur sembah bakti sebut ambil sani Gusti Rahayu Mutia Nggih Pak Jum. mau salam pambuka ya. Nggih. Iki sik terus sing arep juga sik dhewe iki apa? Nggih. Menika babak ingkang kaping sepisan menika babak blendrong. Babak blendrong saking Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Nggih, Dadi so blendrong sak menika sampun samekta siaga. Para pengrawit sampun samekta wis samekta rungsa. Wah, sik tak cek suara penontonnya. Penonton siap burung? Kurang seru siap burung? Wah, iki Pak Gleng nanti ya. Oh, aman dah. Monggo, Cok. Ya. Monggo. Ya. Monggo. Babak kaping sepisan. Babak blendrong Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Usiaka Ngesti Rahayu Turangga Manunggal Kowe ingkang kala kuswa Prabu Sananira lir surya wetalira saka ngejualani diarsa madangi jagat tumungop anek sapu jaiku rupa Pak Bangsa Merah ana soroting Surya Mega lan gunung YSS Audio. Wah, hey, hey. Bendera ana wis kuwitet Rumah lan cara
Bỏ
sirna sirna sak lumaing bumi yo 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 oh bener satria ingkang yakti mingkar mingkur ing ukara akarana karnan marti siwi tole tak kandhani wah kene tak kandhani kene kandhani apa kandhani apa ayo sing kesot tak kandhanane kene nalikane kowe cabang kowe cabang tak kandhani kowe nuju ana perang tadi perange kene ya elok gegeran wong ing negara geger iya tumekeng pradesan kabeh wong iki padha bingung separan kloro arane loro
bawang sun pidak menang tangisi nangis pisan takon bapaknya mati ke Joko bapaknya mati ke Joko wah loro tenan wah Joko wis mati wah iya nangis meneh takon biung biung no mati ke perawan mati ke perawan lo loro rasane loro tenan wah tak rabeni nanging ojo jaluk bondo yo sadang pangan golek dhewe aku main paitono pakemung iya ita ade ita iya yo iya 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 ojo nesu aku kesel picetono iya GSS audio Yuk. Mbah Naryo. Ayo. Oke. Biasane piye ngono Ya. wae. Langsung wae. Oh, langsung ya, Mbah. Ya, ngirit betul. Oh, ngirit ya. Ingat betul. Selak, Ya. selak doyak-oyak wektune ya, Mbah. Ya, ya, waktu tur tak ayokne wae. Heeh. Cok, siap. Siap, yo. Oh, Saridi, siap, Le. Yo. kalanan. Sona cirepeng ableko. Oi. Yo. Kusi
ingsun sirep jalam omah nungso Iya, awas. Awas, iya, ora kroso le. Woi, ora basah. Ya, oh aya. Ayo. Hoi. Ya. Yuk. Awas. Siap. Bela. Wah. Wah. Ini kepiye? Ya. Ayo. Sirap. Waduh. Ya. Ondo, siap. Yo. Waya. Ya. Ayo, Budan.
Jumpa kangen kangen Tobo kangen. Yo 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 yo. Ayo kangen kangen. Ayo ayo. Kangen itu dimulai. Kita lagi serangan tamu. Yo. Mung sliramu wong bagus kang tadi-ati Rina wengi wong tansah tak indi-indi Jroning ati kangenku setengah mati Si Kaco, ayo Dik, ayo Dik Ayo Sok, Dik Sok Pak Jum, Nggih, pripun? nggih. Iki lagune Paret Wong Ngisor. Wong lagu. Pripun Pak Jum? Jaluk apa ya? Nyuwun apa, Mbah? Dadi apa? Nyuwun apa, Mbah? Podang kuning, oh ya. Kuning. Ning saiki podange wis dicat abang iki. Oh, ya. Ning kuning ya ora apa-apa. Yo, Tan, nok.
Heeh, nok Dita ayo nok. Oh, makarya. Ayo. Denok dublong pokoke. Ya. Kok Pak De, aku ki nanti-nanti ki umane ki lagune nggo bapeksi to, Pak. Yo, aku Ya. sen wedok kok yo. Dadi jodone nggo peksi-peksi ngono ya. Manuk. Nah. Yo, nyambut Ya, gawe yo. Nyambut gawe. Ayo nok Dita nok, ayo nok. Yo Mas Agus, ayo Mas Agus. Sarone muni lo tembunge kene. Dalam. Ayo dong. Isu awan ning omah. Monggo. Ora Mandap, Mbak Dita. rantang golek sing tak sayang. Bukan mobil miteran kanku keleng orang rasa esok nanti iman yen ganti sawang kecok ning empang yo gedang jangan tak ridik saka takut sarong gocek dari ngaleng sok Ilakai tak sama bahagia ngecek Kodang kuning agawe pikirku Komik sungai birang tak sama katon manisik Ibu bunga yen takkan dadi duwe Orang bakal mati Yen si bocah anduk tetapi keberatan Ora manwa atiku san saya tak serani Sertifikat mulut derek Yes dirahayu Hey! Kodang kuning. Pertama Saga, Gusti tak Rahayu. saga, tak saga. Rogo Ayo mama, ISS Audio. Sound system profesional. Gue saya kedua. Ayo. esok awan luyuran anggoleki. Tak cek pengendake. Iya. Bolo otak-otak rek dino yo dadase. Sayang, datang tak serah
Pripun Mbah Naryo nggih. Iya iya iya. Oh, Ya. Banter kok. yo satu lagi gelang kalung. Gelang Indro. kalung, gelang kalung Mbah Naryo. Gelang kalung. Halo. Oh iya. Ayo Hilka. Heeh, Hilka yo. Heeh. Dikandani Mbak Hilka. mbahne. Ah, iki gendeng piro wae. Iya. Pokoknya dikandani Yo. Hilka mbahne. Gelang kalung napa pepeling Mbah Naryo? Nun, Gelang kalung napa pepeling Mbah Naryo? wis manut. Penting ana gumyak rame. Halo Mas Kepeng, yo. Yo. Men digoleki sike. Yo. Manut Karo anu Mbah. pepeling ya kena gelang kalung. Pepeling wae yo so. No tondo Oh moto yo ya gelang oleh. kalung, gelang kalung yo. Siapke Mas Agus Mas Anang. Penyaron pedembung Mas Etek siapke. Ya, yo. Gelang kalung Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Puase yo. Gelang-gelang sing tak tampa eling ate jambane Yo. Wah, sewani aku iki sewani, Pak. Walah. Kedel. Kondor ayo kondur. Wah ya. Ridu mawon pangamur-amur-urakan
Ayo kondur wak kondur. Iya. Goma guru kongso Toto kasyo butulo Urwandriting turangga esti Rotata Koco ayu Yo Kondur Ayo kondur Ayo maju bacotke maju Yo. Yo, ayo maju yo Bapak pocong Bapak bocok wah. Dudu atu Dudu gunung Yo. Waduh. Tutu aku tutu gunung wayang. Kita orga Goro Wah. Pasar gede Oring loji Wayang. Kesan sidik kesasarkan Gondomanan Wah kesasar tenan iki aku Sale bawa biyong ya anak wah Rapopo jajal Mas Agus kene suarane Mas Agus kok Mas Anang ngene Kodhok arep bawa kodhok ayo dok Yo angkat sang Prawara Kuswa Magura gra gumiwang Iya. Suarane ngetak gumuro wah ngopang wah Yo. Wah. Pur pandriting turangga Ayo so musike ya so Bende beri musnya Wah. Yo. Wah. Anggung suarane Wah. Prasina umangkat Kopi rotya singa Dure Wah Piye Kawiye Ayo kondur piye Waduh. Wah.
Iya. Kondur. Yo. Iya. Wah. Iya. Iya. Ya Mbak Dini ya. Ya kondur. Iya, ayo kondur Mbak po. Di meneragane po. ISS Audio, wah. Ya, ini. Ayo kondur. Aku jaluk kendang, yo kendangnya tak dunke ini, wah. Wah. Orang jaluk gibak, masalah. Ayo dikatekke wiyagane. Ngelke kendange. Wah tak dramane ngene, Pak. Ya wis, Dok, ya wis, Dok, ya wis, Dok. Iya, kene, ayo kondur, ngapusi kodok. Koyak. Lo. Was. Ya, was. Koyak. Wah. Ya, wedok, iya, Dok, ini. Yo, ya. Iya. Kene, kondur. Iya. Ingat. Was. Koyak. Yo. Yo, talune ditokke, Dok, talune Mas Agus. ISS Audio, wah. Ditokke lho Mas Agus, Mas Anas. Saya ngebas ra mangkat latihan wingi. Iya. Iya. Urung wani Mas. Urung wani ditokke ya. Iya. Kondur, Mbak. Selamat malam Bapak Ibu semuanya. Salam sejahtera bagi kita semua. Yang kami hormati Bupati Sleman dan Wakil Bupati Sleman atau yang mewakilinya. Yang kami hormati juga PJ Panewu Ngemplak. Yang kami hormati juga Bapak Kapolsek dan Ramil Kapolsek Kapanewon Ngemplak. Yang kami hormati Ibu Duko Padukuhan Cawan Pucangan, serta seluruh jajaran RT, seluruh jajaran RW dan seluruh warga Cawan Pucangan. Yang kami banggakan seluruh anggota pemuda-pemudi Karang Taruna Otasa, serta seluruh hadirin dan penonton yang sudah hadir memeriahkan acara ini.